Dilendang nabi. Ma upluk-upluk ngono apa ta, Nak? Heh? Sing upluk-upluk ngono apa? Jarikku ki lho. Ki sembrono ngarani mboke kok bintang tamu ngono ki ngarani batang tamu. Iya, ya gone nom-nom enak-enak ya. Heh. Wis tau ngrasakno apa? Sing ndi? Nek nek nom kan biasane enak. Mbok kowe iku ora cetak. Sing sing ngendi sing mbok rasake sing ndi? Ora tau. Tak rasane gendhi. Masuk bersama-sama turu bareng melu ya ora iso. Lah jare bojo, bojo ki ya turune bareng. Iki ki bojoku. Lah masuk kowe melu turu bareng terus aku bagaimana aku? Ya ora apa-apa. Sampean kelas pinten, Mbak? Cange. Kelas 3. Kelas 3 SMP wis iso ndalang koyo ngene. Lah anake awake dhewe kelas 2 malah wis misuwi wong tuwae malah. Rabi oleh aku beruntung kok wewe tak andani. Matur nuwun. Arang lho wong lanang nom-noman ngepek wong tuwek kaya aku ini arak. Lah. Goblok e lho. Eh, kudune iki ya sing untung ki sing tuwek entuk nom ngene iki. Lah kok kowe malah ngundromono kaya ngono. Ah, rugi aku lah kowe. Aja ten aku meteng dhisik geh. Andra Kang Puspito ngarum. Kasiliring samirana amri kanari sang sakara kadhong ko ngas gandanyo mamerana sretaning driya
Heeh, matur sembah nuwun. Yo. Nepungke sinden. Yo, saka pojok kidul dhewe kana. Yo. Ana Buli Liawati saka Nglebak. Yo. Mangalar ana Butarnio saka Nglebak. Yo. Mingetane Bulia. Yo. Mangalar ana Bu Niken 2. Oh iya. Mbak Niken 2. Heeh. Mangalar ana sapa teh iki? Bu Nuning. Yo. Mengalor neh ana. Oh iya, Mbak Ahwa. Yo. Sinden kok antum linir yang. Bibit unggul nih. Ya iya. Meh, suwe luar biasa. Yo. Mengalor ana Mbak Okta. Yo. Mengalor ngalor dhewe ana Mbak Mega. Wo yo. Mbak Desi Saras sampe lu sing melu Pak Desi Nanang. Yo. Yo gentenan. Ya. Yo karo Mbak Okta. Yo. Wi. Lek. Lek adike Mbok Desi Saras. Oh, yo. Ayo dipinangkani sing dhisik dhewe mau nduk. Wo yo. Supaya kabeh ki eling marang kewajibane. Yo pepeling. Yo sing bawane Pak Jadi. Yo gandeng sing bawane Pak Jadi ya kudu nganggo kol-kolah. Yo dikleke. Oh iya. Yo mie disekel Pak Jadi. Wah ngewel iki dal. Ngewel sebabe. Wah depan-depan karo sinden kene sing wanyar ki bingung ala. Bingung ala iki ngopo? Iki lho. Hah? Lah iya. Wes. Dredeg apa? Seneng aku cerak putarnya seneng. Dasare ditutke Satpol PP. Weh, oh iya. Heeh. Ditutke Mbak Wedok. Yo, yo Pak Jadi. Nanunen. Rukun Islam. Yang lima punik. Kang limo puni aduh ya blas kepiye ta eh ora ngkol-ngkol nganggo ayo kudu iso kang limo puni ngene iki marai lego bocah yo Tindak no mereng porosa mereng porosa somo karep-karep anu lho jlomprongke ning kono ki ngerti bedane jlomprongke karo ora. Sing salah harus sing bener. Sowan menyang ya. Aja padha ditinggalake. Bentara rukun limo puniku mah karep-arep jlomprongke kowe iki aja sok senengane ngono wis kowe iki wis gemeter wis ngewel adep-adepan rusinden malah to kaya ngono senenge mergo sendelok sing semono ukurannya semidak apa ya? Bohong. Sahadate gori kang ongko semidak siji sawita gori kang ngongko loro
dahulu. Ramadhan tak noposo papet nyeket. Ramadhan tak noposo papat yakat. Limo ibadah haji. Rukun ya. Rukun. Oh, ora manut niki sing purno. Yo Mas Rusbandi. Oke. Bye.
jebule ana bintang tamune. Siap. Ya. Matur nuwun caping gunung Mbah Gober. Ya ngersake caping gunung. Heeh. Saurunge ngaturi jumeneng panjenengane Mas Raswonte. Ya. Riswanto kok wis Raswonte. Anu Mas Riswanto karo Mbak sapa jenenge Kremi. Mbak Ratmi. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuwun sewu kula ngadeg. Iki masalah nek ndodok ora sakjane sak kabeh sing buri. Walang nggih. Nderek Bingah Mbak Yu Cangik, Mbak Yu Limbuk. Nggih. Nika kanthi lantaran peresmian Bale Padukuhan Randusari. Ulah nggih. Pokoke sing entuk rezeki. Alhamdulillah. Aku barang contone. Aku barang entuk. Napa? Ya rezeki. Wah wis ditransfer kok usah komplit. Nika saking menika sepisan malih nderek Bingah muga-muga Bale Padukuhan menika iso bermanfaat untuk semua orang yang menggunakan balai ini, warga masyarakat bisa menjadi lebih makmur, lebih sukses kembali. Amin. Benerkan saya ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuasa. Amin. Nah, niki sesuk ada rencana lagi. Napa untuk pengecetan pengecetan ulang Balai Padukuhan akan wayangan lagi. Wah, luar biasa. Ya. Amin. Saya sudah hukum kabar. Setuju mboten, Pak Bu? Boleh. Setuju nggih. Kono setuju wae. Lagi pula lagi lagi rencana jebule. Nah. Niko mangke insyaallah tanggal 30 Agustus. Tahunnya dereng karuan kamar. Jadi ini rencana dari wacana disik rencana. Lalu ingat rakan matur nuwun dumateng Pak Sumanto SE kula saged sowan wonten ing dalu menika nyawiji kelan warga masyarakat Randusari lan matur nuwun sampun kula cakke Mas anu transferane. Niku wis komplit. Kula wong wit mau nggawa bojo kula. Lah niku garwane to? Oh, iki bojoku sing anyar ya iki. Oh, alah. Aku ra ya sawetara ki rada ndudho to. Aku kene. Nah, aku ki ya mesake Mas Dalang. Nggih. Masalah iki bojoku ngene iki ya gur ngalor ngidul ki nek ora tak pekne gur bakul tempe. Dadi sembrono. Alhamdulillah. Bukal bakul tempe. Oh, kowe ya rono rene ya gur bakul manuk iki kole. Ora kena kono iki padha-padha bakule nek pelanggan Pak sapa ke mau bakul mbako to nek si Ratmi Lazangang iki bakule bakul tempe nek jenengan bakul manuk ketemu neng pasar. Oh nah wong nyatane urung tak onceki mbok totoli le. Lah yo kudune iki kowe iki yo pijiran jenenge manuk ki pakanane Jawa to apa jagung manuk kok pakane tempe. Lah wong urung tak gecekno jagung ambi jawot ya wes lagi kene lagi buka tempe wes nanul mbok totoli mongko dulene urung garing. Wah garing bejo bener garing wong lagi matal wes ditotol kae dhele apa kacang ya bengok mbahmu lancah bengok ireng ane. Oh, kowe nek niken ngomong bengok iki lumrah. Heh lumrah. Lah kepiye? Biasa wong kutha ora ngerti nek orang ngerti kenapa marah emosi ya. Alah ada penonton semuanya bane iki iso ngitung ora iki kudu ndelok dalang cilik nek wis ngerti nek aku nek sing gedhe no te delok lah iki dalang cilik ngono bisa lah iya iki dalang cilik sampean kelas pinten Mbak Cange ya si Mas Dalang kelas 3 kelas 3 SMP wis iso dalang koyo ngene. Lah anake awake dhewe kelas 2 malah wis misuhi wong tuwa malah wong anakmu pimpin-pimpin amu jalan anakmu sing nomor 2 kae misuhi wong tuane anakmu sing nomor 1 mula tak cites mergo ra ndendaseng duwe anak ra iso kok diganu ganti ndas apa kuwi ndas kolo kowe kudune matur nuwun lho weh kepiye ndek bojo aku matur nuwun aku lho sesama karo dalange iki padha-padha apane padha-padhane padha-padha le njonjong gunung kidul no ana juara siji apa dalang kamburi ngomong juara siji stand up komedi iki juara siji nyinden wah anggepe ra umum iki kula juara 3 kok juara 3 sing ngomong sapa kula neng kok sing ngomong aku juara siji kowe iki manut aku manut wong tuwek nek ndek Allah. Jadi nunut rono kuwi entuk bayaran ki nunute kono malah kowe kon manut. Sing ngomong nunut sapa? Aku ki
aku ora nunut Yusuf. Lah nunut sapa? Aku nunut Pak Mardi Monto Espa. Ya bener-bener. Ah iya di anu yo. Pak. Eh, kanggo anu kok ya. Pancene iki nek Pak Mardi kuwi nek di ning kene kuwi nek dijeluk Mardi ngono malah ora arang-arang sing do ngerti. Lah sapa? Manggure Monto ngono ngerti kabeh. Nek Monto ngono ngerti. Ngerti. Lho rene oto anu Pak. Weh. Pak Monto. Kene rada kene. Gagah wegah ora maju-maju. Wedi kesilep aku. Enggak perlu dudang tuh tinggi, Pak. Ya men dijentrek kok. Jentek mangsane. Allahu Akbar, nggih kami dalu Allah. Pisan iki aku pentas ditonton nang bujung talandas kabeh. Eh, sirah ngono lho, mestaka. Sir nek mustaka iki mejet le. Mestaka iki tegese. Lah, lha kene kok kena tak cepaki bagus. Sirah. Nek menawa sedurunge pas ngono litik elik gege adus anggaran kon ngedusi aku ya. Njo tak dusi nek. Mong sapa? Lah dek iki ya malah. Oh, loh. Terus ngomong sapa? Takono Karsi, Pak Karsi karo Kempul kae. Kae aku tibae ngiling-iling lukaku. Ngopo pengen tak onoke? Pengen apa? Le? Lukaku lho, roh luka nggon dengkul kuwi di ubel-ubel perban ngono. Kae ke ora mergo kepengin nang. Aku ke rek nambani nek jeneng wong tuwek kowe idune wae mandi. Ora dek ono mati aku ngono dadi aku kepese ngono lho le, mbok jeneng mati ngono. Lho, kepese. Eh omonganmu kuwi lho, nek ning kene iki anggo logat kene aja logat kono digawe rene. Oh, kleru. Kleru. Lah kok iso? Kacang jangan lupa akan kulitnya. Aku dadi nomor 1 wae mergo suaraku. Suaramu sing kepese. Kowe keberuntung kok. Rabi oleh aku beruntung kok wewe tak andani. Matur nuwun. Arang lho wong lanang nom-noman ngepek wong tuwek kaya aku iki arak. Goblok e lho. Eh, kudune iki ya sing untung iki sing tuwek entuk nom ngene iki. Lah kok kowe malah ngundhomono kaya ngono. Ah, rugi aku oleh kowe. Aja nek aku meteng dhisik geh. Enak mbak sumpah kak aku pilih si jadi rok tewek juragan kasu tapi ya pilih kue coro wangono nah, aku nek ngerti bocah-bocah sinden ngene ke ape-ape kaya ngene ke ya terima tombok mon somong sopa ape kue rangandil lo ape aku ketor azu ini kia mergoli penang eh, rodaang ayu wajo azu eh lo gate ki yo ngucen ngono. Heeh iya le. Nek muni bayem muni basem. Heeh iya le. Heeh. Wah anakku muni mulakno juara ki nek pimpin-pimpin anakku. Mbok e aku. Dadi banyu susu iki ora bakalan ilang. Alah apa banyu susu apa aku kowe 5 dino aku malah gur semaput bae no kok. Ha masak ki angger tekan ngomah ngono ki. Angger datang, aku mambu dot. Eh, apa kowe udut mak? Lah kowe kleru. Nggih. Kowe kleru. Lagi wae aku saka dokter. Men kowe iki aja nganti nglirik liyane. Kaeke tene mambu sontek men gedhe ngono lho masuk kowe. Melu-melu nikan jare apa tesontek solikin. Apa iso digedhek ngono? Eh, tesontek solikin. Eh, silikon. Eh, silikon. Kaeke model kaos kae lho kaeke model kaos. Suntik nah. Iki silikon. Nah. Iya. Wong kuwi yo tak suntik malah kleru. Sing njenjen wis iki bagus-bagus beda karo wingi. Endi? Kae kerja bareng IIG, IG. IG. Heeh. IG kae info Gunung Kidul. Info Gunung Kidul. Ya. Yang menonton live streaming Ratemi Lazangan ada di Kalimantan. Terima kasih. Ke Kalimantan jenggul mamblek. Ngrandusari kok Kalimantan. Aku ki ngingeti kamera, yuk kamera. Kamera. Kamera tulisannya lah nganggo e lho. Nek kamera lah yang nggo ke. Lah kurang ae ngene kurang nek bedane iki nanti wangun eh maklum wong desa. Niki enten pamundutan. Pamundutan napa? Wong desa kok wong kutho ngono sik. Wong desa. Eh kok aja dikempet. Aja dikempet. Enggak dadi tape. Ini enten pamundutan saking Pak Wanto Pertamina. Iya. Tapi dalam wonten Randusari. Iki Mas Angga ya tindak ta iki? Wonten. Dek mono iki 650 tekan aku. Siki rek tekan pola. Mengkerien niki nyuwun le wong gedruk kalih. Loro Roro Jonggrang. Lho tulisane loro. Iki Mas Angga niki. Saking Pak Wanto. Pak Wanto. Oh Pak Wanto DPR.
ya. Pak Wanto, orang eneng. Wanto Pertamina. Pertamina, Mas Wanto. Sing ngejoki wingi tangkiku. Dikebaki langsung. Langsung dikebaki. Kagem rencang-rencang Bankom sawerane 500.000. Iya. Nggih, langsung dipinangani mawon. Lah kok ditumpuk rono le 500-ane. Lah iya no. Lah sing arep minangkani si gedruk kuwi mau ki sapa? Kowe nganggo geser-geser glondong-glondong nang kene kowe. Lah 500 mau nganti. Rene kok gampang. Nggih, gampang. Yen enek pamundutan mau diselakke sik saka. Ya. Tepikir kan naik binatang tamu, ngono ki gak lagune ki dangdutan. Ana campur sari tanggapang ya lewung. Mbok ya liyane lewung. Ini caping gunung lho. Caping gunung. Suka Mbah Guber. Ya, Mbah Guber. Di selaknya. Nung, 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 Mas Riswanto. Dalem. Jenengan ini gak bojo waras orang ini. Ya, ini. Mergo dadi aku yang ngene iki ya entuk-entuk aneh kene iki. Dalang-dalang lagi wingi sore ngelokno wong griyang ora waras. Neng rak yo jane yo tenan. Yo jumbo. Aku gumun karo sing nanggapi lho. Piye? Ngerti wong edane kok ditanggapi? Matur nuwun. Iki sing ditanggap edan, sing nanggap bijaksana. Iya. Sing nanggap bijaksana ngerti wong edan kentek angpil ditanggap. Matur nuwun ya Pak Marti. Matur nuwun. Nggih, monggo ajeng diparingi napa niki? Nggih, caping gunung. Caping gunung. Menji kancane karo jare mau lewung tiwas aku cenceng enggak? Cincing kok cenceng kok wae. Iya, cincing. Cincing tak cincing. Iya. Oke. Oke, men dikancane karo ya. Kartikancane sapa? Iya, mek lurune 130 ndadak njaluk lewung barang. Lewung wae. Oh iya. Engko. Anu sik kok ya diselakke kaya. Ya cape gunung sik. Ne dikancani sapa? Milih aja, milih aja. Milih saja. Kancane. Sama sama sapa ya? Ma iki anu ana wedok kowe. Kene iki iki sing sing anu iki. Kene. Ha Mbak Niken, Niken, Niken siap. Sama-sama juara satu. Niken dua sing maca mawi basa Inggris. Niken kaya Niken iki lho jan wis ta wis anak lanang. Nenek kene anak. Aduh aduh. Sayang bar ya obat bazen iki Mas, bar bazen. Wah bener. Ibar didondomi kek kok ngisor tekan urung ati rintih-rintih lek ndondomi. Ma upluk-upluk ngono mau apa ta nak? Heh, sing upluk-uplukan mau apa? Jarikku lho. Ki sembrono ngarani mboke kok bintang tamu ngono ngarani batang tamu. Tahu ngambet batang ya. Bintang tamu. Iki ora-ora kok bintang tamu bukan. Kita bersama-sama saja. Ngomong bersama-sama sapa kan aku nak bersama-sama. Masuk bersama-sama turu bareng melu ya ora iso. Lah jare bojo, bojo ki ya turune bareng. Iki ki bojoku. Lah lah masuk kowe melu turu bareng terus aku bagaimana aku? Ya ora apa-apa. Eh, sing santai wae. Santai piye? Sing santai to wis. Arep wangi tak adepe kowe aliyang. Jo. Yo, iki ana Mbak Niken dua. Ya. Niken dua sing maca nganggo basa Inggris. Nganggo basa Inggris. Niken sai. Okay. Niken dua. Niken dua. Jo nak. Wah, apik tenan sing urung. Ya. Nanun. Saben bengi. Ora masalah, ben bengi ora apa-apa ya, ben gek dadi omahmu. Ya saben bengi ora apa-apa. Ya ora mampu nek saben. Ya mampu mosok kowe kok ora mampu. Go ngalor. Oh gedhi. Iki lagi gedhi. Napa? Oh, cilik lho, Pak, 36 iki, Pak. Semijak. Kok 36. Semijak. Eh? Semijak. Mau. Alah ya kurang seprapat ora apa-apa neh, gak paneng. Nyaman konan. Wah, jan piyoga ngren nom-nom kapere. Blas ora nek sing tuwek. Soale Yusuf anggere tuwek sithik cithes, anggere tuwek sithik cithes. Lah kok. Oh, ya. Endi? Kowe kakek ora tuwek ya. Tekne ijik. Ya gane nom-nom kok bintang kene. Kayak ora tuwek ta lansia. Kae iki bapak aku, Len, ra wani-wani cegat kowe engko nek muleh, Le. Hmm, bapakmu. Oh, cegat arek kakek. Iya, ya gane nom-nom enak-enak ya. Wis tau ngrasakno apa?
Sing di. Nek nek nom kan biasane enak. Mbok kowe iki ora cerita. Sing sing ngendi sing mbok rasake sing ndi? Sing ndi? Ora tau. Tak rasane gendhi. Oh iku karo. Kalau Mas Widodo bareng di Meri mak kok rasake ngono jane. Lumayan lho. Pak Kus, wah seragam sama-sama rakyate dadi aku ora ngerti ya. Tak getune ning Karang Mojo iki kene lagi arep nyanyi ngono malah dahar Haji Joyo Endo titen ana. Yen mamajang marang mong cing mong tak mong cing mong jer mong cing mong tak mong cing mengkaro bojomu mau mbok ombeni pil apa to jane pil koplo menganggu jano Mbok yo jenggleng yo jenggleng ning ora usah banget-banget lho nganti alian rene ganjleng. Ki lho andukmu tekan buri. Wingi kaos kaki mah kecer kene. Sirku ki yo men kaya kowe lho no, men mon. Men montrok. Aku rawani mumbul. Pakai minyak dong. Minyak apa kuwi? Bulus. Wah wingi, wingi tak kae minyak malah bubong kirek yo. Lah minyak apa sing mbok? Bar lah kowe ngomong guru waton kok mak sesuk nek ben kenceng, ben lemu, ben gedhe kena minyak lah bar goreng-goreng ngono iso akeh banget emane-eman to. Wah sar-sar malah kirek rubung kae. Lah wis kono kek omongan dhewe-dhewe aku tak turu. Turu ae iso yo mbok yo rasa nesu to mi sik piye. Oh blas sikur ngono. Wah ora usah koyo ngono yo mburi sik yo. Gah. Lah kok gah? Saiki gah. Gak kira gelem. Oh, gak kira gelem. Pongkose. Dilanjut kok juga gas. Juga gas wong edan. Kembang wae wataan. Aduh. Tenan, dasare gamelane anyar, sewan sisan. Pacitan serbi. Aku yo suwe-suwe iki nek nggo bojo koyo ngene iki yo isin iki ta. Eh. Ora usah ngomong isin. Lah ndak polahku ngono mesti duwe kene iki. Sing iki lho, sing mobil carry. Mobil carry kuwi duit hasil ae dhewe lho. Nek aku ra ngene iki kalah no arun iki kan. Oh mobil putih nek sirinene kae to. Mobil putih mbahmu kae ambulan. Lah putih to kae apa to kae? Kae iki silver. Oh, tak kira putih. Putih iki sing putih sing parkir kae tanmu omah ae. Nih, giliran ora nek wong meneng lak ya nyatuk-nyatuk to, ora nek wong ngomong nyatuk-nyatuk to. Aku ki watuk. Oh, watuk, ngombe pil kabeh. Dah. Iki bocah ki suwe-suwe bulek tenan kok iki. Apa arep gedhen-gedhenan moto, gedhe mataku. Wedi aku. Aku arep tak larak jebulno nang arit bareng. Aduh, aku ngerti ora betah aku. Ngerti polae Ratmi. Amen. Panas. Jos. Panas udan. Udan panas opo kowe iki? Aleng-aleng lali tenan. Ojo. Penggono
suara suwe kemandang suarane bal-balan kaos si biru muka lu kalar ojo ditiru Thank you.
Enten pamurutan mele Mas Dalang. Oh, ora guna ono. Iya. Oke. Siji mboko siji muga-muga iso keratan. Keratan kabeh. Aku iso lancar sak kabeh. Ora utang. Ya, Mbak Ratmeling anu lenggah riyen. Aku ndekem. Ya, matur nuwun ya, Le. Oke, siap. Ya. Ndekem karo Gazemi. Iya. Ya nama mundutan. Ya. Roro Jonggrang. Bener to Mas Widodo? Oh nggih, tulisane loro. Roro Jonggrang. Yo, iki patute nek duet. Oh iya. Sapa sing arepan duet? Nek pengangkahku ku ya Pak Jati arep butarne ning aja. Ning aja iki garwane ning kene. Nggawa tukang pukul. Oh iya, heeh. Bintang, ya kok bintang tamu. Ya karepku ku sing koncone dhewe. Oh iya, bintang tamu kan kok anu kene. Oh iya ora apa-apa. Heeh, ana bunune ngene ya. Men duet karo Mas Pardi ora apa-apa. Ya men ya. Oh, semono kuwi. Karo oh iya. Iki ana pamundutan meneh. Ya. Nyuwun sriyuning kalih Roro Jonggrang juga dari Pak Kasidi, Pak Lurah. Pundi niki? Maguharjo. Oh, Pak Lurah Maguharjo, Depok Sleman. Oh iya. Ayo Mbak Nuning menaruh Mas Riswanto wae ora apa-apa. Ya. Roro Jonggrang. Oh iya. Sisan Lesendro. Ya. Kae kono nek sing wayangan dhewe kalau ding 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 ding. Kae. Iya. Ya karo Mas Pardi. Ya. Oh. Awas, awas, awas. Awas, awas. Weh, gempa sah, gempa sah, gempa. Ki mesti. Lah, tenan ta. Awas. Boleh, lah, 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 lah. Ora-ora nek rubuh. Ha iki. Pak rumah saku lho. Nggih. Derek sugeng dalu yulimbuk. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Padha karo ukuranku. Hah? Ajake. Ih, napa? SL. Suwidak, suwidak. Suwidak wingi tak jejeli kaos kaki sih ya. Kayak merucut. Oh iya, 70. Oke, menikah derek bingah napa niki? Peresmian, peresmian Bali. Wonten laradan Randu. Randu Sari. Randu Sari ing pangajab mugi-mugi sakbibaripun peresmian menika Bali dusun apa Bali? Bali dusun. Bali dusun menika saged migunani tumrap warganipun. Amin. Iki sayange siji. Sesuk kudune dine wifi. Lah, mesti anggere enek wifine. Wah, rame. Rame ya. Eneng wifi ki engko ngarepan kok ana angkringan. Nggih. Apa meneh sing jaga wong wedok ki isih enom. Mesti dalange nomor siji. Nomor siji sik utang. Kok mugur diwadakke wong utang nunjo. Nggih, niki enten pamundutan. Roro Jonggrang yo. Karo Pak Pardi. Mosok nak Joko Bandung ngeten iki mosok kecilin no. Eh? Kecilin. Arep kuwi. Mosok Joko Bandung ngeten iki kecilin. Nak cara nggen kula nggo wahin me mrucut. Kirang gede. Ya kudune iki sing anu. Dadi ora ning rasane ngono lho. Lah. Ora ning jiwatan. Ora ana tantangane ngono lho. Lah, ngepaske kalih jenengan. Oh iya. Pak Ipung langsungan. Lah, patute Pak Ipung. Pak Ipung mau pendam status lho. Jatah amplop telu. Mobil khusus Pak Ipung. Nah. Sewa seragam Pak Ipung, bayarane dhewe Pak Ipung. Atur apa duwe bojo anyar to, Pak? Adek le rumah sapa apa kok tak ayahi. Yo, milih sinten? Manut, manut. Lumayan. Ya, Pak.
Kaya ngono. Iya. Nanging kowe duwe watak yen licik. Kepiye kepiye? Piye Jonggrang? Kowe tegel mateni marang wong tuaku. Saiki ngene. Piye? Yen nyoto kowe tresno karo aku? Tresno wae. Sopo sing ora tresno karo kowe? Yen nyoto saestu tresno karo. Sopo wong ngene ora? Tresno. Pesane mah bolak-balik yo ngene mlumpo aku ora sedhi marang sliramu bandung bandoso yo marang yo Jonggrang. Ana apa bentuk? Tresna aku marang sliramu iku ora mung sak godhong kek. Aku kaya ngopo? Dipersani wong kaya ngene kok. Senajan tresnamu marang aku kaya ngopo? Aku ora bakal sudi. Sarenggane ngebu. Sarenggane aku mandang suarane. Jonggrang, jonggrang, jonggrang. Ya bisa kumpul. Datang ayo Kang Lino. Jonggrang. Kenapa bentung Bandawasa? Kok kowe tansah kliwa-kliwa marang aku? Ya mergo. Berarti kowe wis ora tresno marang Pon Kakang. Aku babar blas ora tresno marang Slam sampean. Babar blas ya apa? Babar. Pokoke kudu tresno blas ngono kae lho. Yen mesem aku kira gak aku ora gelem. Ya. Wes gek terus gek ngono. Jonggrang, apa kurang? Omahku kaya ngene magrong-magrong kaya ngene. Kok gone disun slintutan karo kae. Ananging kono apa kurang gede apa piye? Oh. Cagake wis gedhe-gedhe kaya ngene. Kasunyatan wingi yo nggo namu kurang gedhe. Amang heeh.
banget. Apa mergo nggon aku ketamben? Dasar wanita. Persane karo wong penyayu semena kae. Lingsem ya lingsem. Huh? Aku iki kita kon belani aku kok. Setengah detik mesti bisa bersewu cacai. Mak cerit, mak cerit no setengah detik. Berapa apa mak cerit? Penting mas. Alor, jonggrang, etungen, sisih konang satu, etungen sih, bes. Gendang sewu so. Yo, iki ono candi kewan. Ono candi munyuk. Heeh. Ya, bener-bener reca. Reca iki. Nih. Badhe ora wani nak bagus. Wis genep ora ora oh, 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 oh. Anange. Tak etung. Pas kurang siji candi. Wis pas. Candi mung ana cacahe. 99. Kurang siji Bandung. Coba ta itu sik. Kenyataan kowe iki ya ora sekti. Wah. Bandung Bandung apa? 500. Ora apa-apa, Wang Ayu. Kurang siji ora apa-apa ya. Heeh ya. Ora bakalan aku suti dadi bojomu. Aja ngono. Ora. Karo bojo kok etungan koyo ngono. Kurang siji. Terus karemu kepiye? Ya aku ora suti karo kowe. Aku ora suti dadi bojo. Jonggrang. Apa? Pun kakang tak rewangi topo anggonku genepi sewu cacahane kok kurang siji wae aku ora welas karo pun kakang yen ngono Jonggrang genepi kowe Jonggrang. Sesuk-esuk ora rubah kowe. Enak kene, Mbak. Kare metu, kare metu. Ki. Ki anu to ki, wes anu to ki. Berarti kanggo dolanan bae ki. Iya, dolanan bae. Wah, kok ki jeneng. Piye ngalah patunge. Wes, ngaco obah. Ngerti nek kanggo dolanan ki obah. Lah ki patung tenan apa wudu? Kepi yang mau si Bandungin lah mau nyedak kayak gimana udah dipatung tenan pak. Oh betang lu. Terus Bandi luar melu. Lah kan ya melu uron nak. Apa? Nono ya aku melu. Wes, wes, mau kayak lagu ni apa? Anu, enten meleh. Eh, belek nodol. Kau nak ki motor ki urep nong nak. Eh lah sesok ngurep ini kudune kok weh. Oh iya iya. Walek ta. Gimpun sampluk. Sampun. Oh nggih. Pun. Recoknya pun rampung.
Wes manuk pramane rampung. Iya, kan pamundutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun lagu Gugur Gunung kenton kagem warga masyarakat Randusari yang ada di perantauan maupun yang ada di kampung halaman. Semoga Randusari makin jaya. Dari saya RT 05 Mas Prawoto. Oke, siap. Terus ana meneh. Nyuwun gending dadi-ati kalian Nyidam Sari. Yo sing anu Mbak Mega, yo sing anu sing nganu ki bebas. Yo satu kata seribu makna. Oh iya. Dipitakani opo sih? Mau ana pamundutan pedang kuning. Oh iya Gugur Gunung sik dadi sik. Eh, ora kok, Nduk. Sing sisan lesle, Dru. Oh iya. Gugur Gunung nggo panutup mengko nek ampe diarep. Dereke Ratu Gustine ampe dhewe. Oh iya. Pedang kuning mau wonten piyantun ingkang badhe nyumbang lagu. Oh iya. Kula nyuwun dipun dampingi niki sing rada semek niki. Iya. Mbak Niken. Sinten? Mbak Niken. Kula mboten mari. Niken dua Inggris. Mbak Niken. Pun niki mawon lah. Niki lho. Pas dengan pas niku nggak ahli permanukan. Alhamdulillah nek pas. Niku ahli permanukan. Aja nyoba, Pak. Ngepaske monggo. Mboten kula pun pun istilah pun ben keluar nali nyoba ni. Oh ben nguji ketitisanin jenengan ngoten lho tasih titis ngoten ya. Yeah. Napa merucut malan? Wah. monggo dia ceng monggo. Pula pak. Monggo mendak saking palenggan. Kiron jiglo. Blak tutu dah dulu salah paham. Tipu. Lanjut mau nggih? Nggih, monggo. Iso awan ning omah wis ora
Sampun. Oh, kula stane ajeng ngedalke melih. Wah, enggak mboten apa-apa. Mangke kuat pitu pun mboten masalah. Paring alamat kadang kula niku ten Makassar niku nggih. Ele-ele ngedeke campur sari. Ya anjing jenengan manglebetke nggen kula. Kewe anjing jenengan manglebetke nggen kula. Aku gremeng-gremeng sene dompet lho kene. Dompete kosong mung isine surat-surat. Oh nggih, matur nuwun nggih. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Ki Dalang. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, iki uga ana pamundutan, Nduk, saka sapa? Saka Mbah Dalima Karangpoh ngersake lagu Pepeling. Waduh, lah mau wis to. Oh iya. Wes, yo ora apa-apa. Yo, mengko diganti liyane. Yo, iki sawerane alhamdulillah 500.000. Oh, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sanget. Yo moga-moga diparingi lancar rezekine para-para ingkang wis paring dana weweh, Nduk. Yo, amin. Matur sembah nuwun. Yo. Ayo iki neruske lakon sik. Halo Mas Aris. Kalih Mbak Ratmi niki nuwun sewu gandeng wektale niku pun cekap ya nggone limbukan maksude ora kok nggone wayangan wis cukup ya ene niku mboten ya guyon niku napa gegojekan niku nek kokean niku nggih mboten apik nek kurang ya ora apik kudu sak madya Nduk. Oh ya bener nggih matur sembah nuwun niki kula tak meruske lakon riyen nek kathah kirange kathah lupute kula nyuwun pangapunten ya. Oh matur sembah nuwun. Ya Nduk, neruske lakon sik. Ya. Saurunge neruske lalakon ya ndonga marang ngersaning Gusti sik. Kirim Al-Fatihah kanggo para pemundhen dalang sing wis ndisiki Islam ngersaning Gusti Nduk. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pemundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Ayo Nduk diteruske lakone dhisik. Ya. Ayo tak derake. Kancane kang sakae gedung mewah kembang kempeng menur kang esma karo Winolano yotoyoten kehatiku semua mengambar-ambar waraku kusing tupaku melon kelon kehatiku semua lirmiko membo padoro tan samar pamoring sokmo
sokma sinok maya winah ya ing sabe simpen teleng ing kalbu pambukene warana tarlen saking liap layap ing luyup pindho pesating sumena tan kawuso manjing wonten ing gubit sanggar sang arum kena ganti aku cabo risang rekyoro patih hariyo sekuling awe sanggering poro soto krowo wonten ing kadipaten Permalang kunjang kancing langit kelabap katon lirikin sang lesi sang mawekan lupa sabaran katulu kirmu yang baik yang dikomet kami obrontong oh yang dikomet kami obrontong oh Amar pamuring sukmo sinoyo minangka ing asepi ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana talen saking liyep layape ngaluyo oh pindho pesating sumpena sumusuping rasa jati